Senen. Sing duwe wagi. Ya Gusti. Wagi. Nek ora usah nggulan nang ngandik ya. Piye? Kamu di aku lho. Nek ora apa-apa lho. Wes mandek kene wae nang ngono. Duwe-duwe. Nyenengno ya. Iku ana sing ora gelem lundung barang. Sing jero. Wene dewi. Rekam dewi. Iku wangi bapakku. Dewi Pak. Patang atas dok ya. Ano sing satu orang ini dok. Berarti minim ya rong atusan ya. Rong atus lu ya. Hati-hati lu. Iki jauh lagi. Ayam petelur apa lu sini? Harga apa-apa? Horin ya, pitik horin. Oke. Jadi kau si Jim. David. Aku metu. Eh lagi metu. Bicara dulu sih. Eh ya lagi metu. Rumah saya maksudnya produktif, pirang sasi, dia kuat kendok. Rong tahun kuat ya? Ya, Gusti.